dioseng-osengno kacang gean karoan jurang tahu sembarang kali lho. Nambah. Ini siapa? Tadi. Nanggung. Oke, kalau nangke. Aku pengen sarapan kayak mandi, oke? Kayak kan melu. Gue melu. Iya, sarapan kayak boleh. Mandi dulu. Iya. Iki sing duwe cantik kayak Kediri sarapan. Didamel ke sarapan karo Mak Rim. Biskan. Oh, maca komen belum? Iki lagi maca komen sik wong Ripnatum. Sudah. Terus mam. Sarapan nggih. Sarapan ambek oseng tahu. Ambek mie goreng. Ambek apa namanya? Ambek oseng apa jenengane iku kates. Alah mbok sembarang kabeh enak pokoke koyo warung masakan Padang pokoke. Asal usul ya kan, oke? Mam. Semasa Ripnatu mboten. Semasa ibuke tapau. Apane cek sibuk ngaji lho.